Sing nomor kalih, Pak. Poso sing mboten angsal niku poso wisol, Pak. Poso wisol niku poso sing nyambung-nyambung ngedur. Lah niku mboten angsal, haram niku. Mangke jenengan saged ningali dalile tenggene kitab Al-Muwatta. Ngoten Al-Muwatta disusun kalih seorang ulama besar namanya Imam Malik, gurune Imam Syafi'i. Al-Muwatta kitabe kandel sak menten kirang langkung, Pak. Kula enggak ada teng omah. Nggih kandel sak menten. Nah niku dadi nuwun sewu, Pak, ning posone niku poso syar'i, mboten napa-napa, Pak. Angger piyambake nuwun sewu niki lek umpamane kok kersa nggih sahur. Nah, sahur mboten kudu dahar, Pak. Ngombe nggih kenging. Terus kemudian begitu pun mulai manjing subuh mboten mangan sampai tekan terbenamnya matahari piyambake nggih dahar. Mboten napa. Niku mboten masalah, Pak. Tapi nek mboten angsal niku napa? Nyambung-nyambung poso ngedur. Piyambak wayahe buka nggih mboten buka, diteruske mangke. Teruske malih. Wayah sahur nggih mboten sahur, diteruske malih siange poso. Dadi mboten purun buka, mboten purun sahur. Nggih terus poso terus, Pak. Esuk awan bengi poso terus. Nah niki mboten angsal. Kula niku nate, Pak, di panggi kali tiang, kula ngaos di salah satu desa, terus diparani kula king wingking ngeten, terus takok piyambak, "Iki kula niki nganu ngeten, kirang langkung. Wong-wonge rada tuwa kula undang Mbah." "Mbah napa, Pak?" Gitu. Pokoke anu niku, terus piyambak niku cerita, piyambak iku ternyata terbiasa poso 3 hari ngedur, 7 dina nggih ngedur. Oh ngoten ta? Lho jenengan poso 3 hari kiat, oh kiat, mboten napa-napa. Piyambake enggak ada hitungan. Nek kapan poso dina iki terus, niku padha karo poso sekian hari. Nek kapan piyambake poso 7 dina, niki padha karo poso sekian puluh hari dan seterusnya, ngoten Pak. Teka jawab ya panane mboten angsal, Pak, niku ngoten niki. Soale niki posone poso nyambung-nyambung. Ngoten poso wisol niku nek cara basa Arabe niku, Pak. Dadi piyambake nggih mboten buka poso, buka niki lho. Ngangge terus nggih poso terus bengi-bengi lah. Wae sahur nggih mboten sahur. Dadi bengi awan terus poso niki mboten angsal, Pak. Dilarang. Islam melarang ngeten niki. Soale nggih niku wau niku termasuk mboten tuntunan. Mboten enten syariate niku, Pak. Tapi nek poso secara syariat nggih mboten mangan, mboten ngombe, mboten jima, mboten nglakoni sing batalno poso mulai terbitnya fajar shadiq.